Jadi akadiat kan omahe. Nggih ta? Omahe Allah sih ketika sih dewe sendiri kesendiriane. Terus bahas akadiat iki mungkin kata tasian enek akadiat macam-macam nih kowe. Anek akadiat uluhiyat, kasratiyat, safiyat, jamiyat, dari mana itu dia? Mila ilmu ini sama kejar luas, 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 terus berkembang. Bukannya berkembang enggak? Kan bisa Allah dibuka nih. Nur ilmu bisa Allah dincipnya hati. Uber terus uber. Pemahaman Anda akan makin luas ya. Seperti itu. Lek sampai wis rumangsa paham, rumangsa ngalim, macet jan akan menjadi hijab sampai. Aman kok merasa ngalim, merasa pinter diri, rumangsa wis nek paham, macet niku. Niku terakhir. Pak sampean ndak sadar dan ini insyaallah ya ndang dibuka ning Gusti Allah. Paham nggih? Makanya kita jangan merasa pinter. Pinter niku ilmu niku sifatnya sinten Gusti Allah. Sifat wajib Gusti Allah. Makhluk kuwi sifate mustahil. Lawan katane ilmu napa? Ya, luwih dudu. Makanya ketika ada duwe pemahaman rumangsa se bodho. Nah, ben karo Gusti Allah digrojone terus. Paham nggih? Jenenge rumangsa iki apa mesti lek bodho tenan? Jadi kan mboten. Nggih ta? Durung mesti. Akadian nggih, paham nggih niki? Jeneng akadian niku wae. Makanya kene iki kena diarani napa? Ning jero akadian enek diarani wujud sakeca, wujud mahdi, wujud zat mutlak lawan itlak. Paham nggih? Allah sik dewi sik ijat sama saja itu nanti maksudnya di sini. Akadiyat T. Lek umpama sifat wajib berarti wujud tidak bakal mukhalafatul hawatisi yang nafsi wahdaniyah 6 sifat. 6 sifat ini masuk di dalam akadiyat Gusti. Paham ya? Pun, lo lanjut nih. Lagi kan saya dewe. Lah aku ben dikenal piye? Makanya setelah itu aku ki pengen dikenal, yo pengen disembah. Lek pengen disembah kudu gawe senyum. Lah lek abid dari Tuhan kudu enek mah. Paham? Lek sampe dadi pimpinan kudu enek sing dipimpin. Ngerti? Makanya Allah ini mulai bertajali. Tajali mulai menampilkan diri. Jenenge apa? Penampilan pertama Allah jenenge Nurullah. Nurullah ini apa? Calon wijine ada calon wijine uripe sekabehane makhluk. Iki apa urip? Bang ya. Urip nek manggone ndi? Sing pertama berarti urip. Tajali kan berarti Allah menampilkan diri. Tajali manifestasi menampilkan diri. Paham ya? Penampilan Allah yang pertama jenenge apa? Nurullah. Lek urip tok rene jasate. Iso gak? Ketok gak? Barang kok itu. Nggih ta? Lah maka dari itu bisa Allah nih. Kau gung kene. Gung iso sempurna. Iki penampilan kok takyun awal bahasan kita ini namanya takyun awal atau penampilan pertama. Lah urip tok utawa nurullah tok ya kurang komplit. Makanya setelah itu Allah menampilkan diri jenenge Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nur Muhammad niku napa? Calon wujude atau calon wijine wujude sekabehane makhluk. Urip iki wujud. Wujud berarti apa? Jasad. Ini wujudnya sampean ta? Gitu. Berarti jasadnya sampean ta niki sing ketok. Uripe jenengan ketok mboten? Ya. Ketinggal nyawani jenengan ketok. Makanya lek urip iki gak ketok. Mergo ketok mergo enek jasad. Lah jerone jasad kuwi enek urip. Lha iku tujuane man arofa nafsahu niku teng mriku.
Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Paham? Lah niki nurullah penampilan ini kan disebut nurullah urip, nggih ta? Lek Nur Muhammad jasad. Nggih ta? Berarti jasad sampean iki asale teko pundi? Teko Nur Muhammad. Uripe sampean teko pundi? Teko nurullah. Nurullah berarti teko Allah, teko urip. Urip jati niki wae utawa Rasulullah. Paham nggih? Rasulullah. Pun paham? Berarti nek jerone sampean iki enek gak? Iki. Janjane enek gak? Lah urip iki wae sapa? Ya, sampean mboten percaya sifat wajib Gusti Allah ada berapa? Ada berapa? 20 gitu. Jadi ini dibaca. Wujud idam bahwa mukhalafatul lil hawadisi yang binafsihi wahdaniyah. Wahdaniyah terus kodrat iroda ilmu. Kayak niku napa artine? Temu mboten? Engko berarti awakmu ngaku Gusti Allah iki ngedong sifat wajib apa ora. Uripe wis sinten? Gusti Allah. Lah sampean iki iso dadi urip, urip memancar dadi apa? Rasulullah dadi nuru. Untuk Rasulullah dadi iso dadi napa niku? Kata lainnya kudus, Roh Kudus. Ndak. Rasulullah dadi nuka gawe. Roh idofi memancar. Nggih ta? Roh idofi dadi napa malih? Berproses dari roh tujuh. Makanya sama harus paham nanti. Nggih. Ternyata sampean jero sampean makanya Allah itu selalu menyertaimu. Sampeyan nek uripe mboten? Temu mboten dalil niku. Bahwa di dalam sampean kan urip lan urip iki sinten? Rasulullah iki sinten? Ya Allah. Jadi sing ninggalne Allah itu Gusti Allah apa sampean? Ya sampean mergo hijabe sampean kuwi gak sadar bahwa sampean iki jadi disertai karo uripe sampean, urip berarti sinten? Gusti Allah mboten? Gusti Allah. Gak sadar kan dalam ini? Gitu. Kita bukan Allah. Kita sampai niki afal niku wae lho nggih. Paham? Di mana? Nah, niki lho nggih. Benten lho ya. Karena ini bertajali dhewe. Jenenge tajali penampilan niku berarti sesungguhnya napa sing asli. Penampilan niki. Berarti kan sing gak asli nggih. Sing ngasih ini ya Gusti Allah, sing penting. Sampeyan iki mudas. Lek mudas iki mah menggoni apa? Sifat mustahil. Kan mboten. Bayangan karo sing ilu sami mboten. Wis sampeyan ben paham, kok aja ngaku Gusti Allah, bahaya niki. Kula ngilu, iki kaca nggih misale nelon. Iki karo sing jero kaca sama mboten? Sama mboten? Sing nang jero bayangan iki bayangan nggih. Sing nang jero cermin iki wujud janjane wujud NS sing ngilu sing ngaca nggih ta? Iki misale ki apa ya? Misal ya. Bayangan iki nunjukne bahwa NS sing ngilu. Tapi sing ngilu utawa sing ngaca yang berkaca iki dudu bayangan. Paham? Coba jenengan mboten ngaca. Bayangan ini mboten. Berarti benten apa mboten? Beda kan? Beda. Makanya sampean pun salah paham. Beda ya. Jadi makanya hati-hati dengan pemahaman siroyo ingsun. Siroyo ingsun maksudnya ya. Siroyo ingsun, nanging ingsun dhewe. Ingsun ke Allah maksudnya ngeten nggih.
Makhluk kuwi sejatine Allah, ngerti? Sejati. Mergo uripe paham nggih ta? Makhluk iki sejatine Allah, nanging Allah ki Allah dhewe. Paham? Jadi gambarane ngilu. Lah sakniki pemahaman niku wau. Teng mriku enek roh idofi, enek nukon goib, Nur Muhammad. Tiga elemen ini sing memandang anggen makhluk sing akhirnya dadi muhdas niku nggih. Rohullah, Nurullah memancar dadi iki mang. Nah, Nurullah, Nur Muhammad iki mang manggon ning gone ajae jenenge Wahdah. Paham nggih? Omahe iki Nurullah, Nur Muhammad iki omahe manggone ning gone Paham ya? Nah, iki kan mau sik dhewe, enek Nurullah, Nur Muhammad. Lah iki ben dadi makhluk iki, maka iki kudu dikumpul nih. Ben iso dadi makhluk, maka diudari wahdat iki omah iki. Nurullah, Nur Muhammad iki lek diudari lho. Nah, Nurullah utawa Rohullah kuwi berarti tajaline dadi roh idofi sing bakale nanggone makhluk mancar nanggone makhluk. Roh idofi kan roh sing sumindi. Idofi artinya roh sing sumindi. Roh kan berarti urip. Nggih ta? Idofi sing sumindi nanggone sapa? Nanggone Rohullah. Paham? Ngerti ya? Nah, iki jenenge roh idofi. Makanya teng mriku kita dijelane neng alam akad, neng alam wahdat iki, tajalin iki. Prosesnya ben roh iki, engko ben dadi makhluk. Nur murub tumetas dadi roh itu. Iki bejarane ngoten ta? Roh itu iki kuwi apa? Calon uripe, calon wadahe Nur Muhammad. Roh itu iki uripe ya. Sing bakal dadi uripe Nur Muhammad. Muhammad mah dadi jasade kan. Bar ngono nek bentuk ning alam wahdat ki mang mencorong nonton memancar nur murub tumetes dadi nukot goib. Apa nukot goib kuwi? Nukot goib kuwi sing bakal dadi rasane Nur Muhammad. Paham ya? Kaya iki urip men berarti ki mang gambarane Rasulullah awake, nggih ta? Rohnya. Cermin ki mantul nukot goib niki rasa ta? Kaca iki lek ge enek lapisane iso mantulin mboten? Gak iso. Kan kaca putih bening. Kayak sing mantule gambar mboten? Mboten saged ta? Benten kata cermin kan ada lapisannya akhirnya iso memantulkan sing ngilo, nggih ta? Bayangane sing ngilo ketok. Lek kaca bening gak iso. Makanya sing dimaksud niku rasa niku sama dengan padha karo niku lho. Jarine sing iso mantulne. Ben Nur Muhammad ben jasad iki ben ketok. Paham? Jasad jenengan malah ketok tadi iki. Nggih ta? Niki berarti piye? Lek gene nur apa? Nukon goib iso gak memantul. Betul sakit ta? Nah, makanya itu peranannya rasa. Hubungannya ini rasa. Ya terus, memang nur putih tumetes dadi nukot goib sing bakal dadi rasane Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad iki iso kena diarani niku apa ini putih bersih, putih bersih bening mencorong kata dari nggih ta niku gambarane Nur Muhammad iki sing dadi jasate. Lah iki telu unsur iki lek didadekne sifat iki lho besok sing dadi sampeyan kabeh alam dunya sak isine niki.
Pun paham? Lanjut nih. Lalu siki makanya di dalam ini Nurullah Nur Muhammad ki lek diudari niku nggih. Ki wis dadi iki engko sing bakal dadi makhluk. Ngoten nggih. Dadi makhluk. Lah ning kono kuwi engko lho makhluk kuwi, ngoten. Kita sama iso ngeten iki. Ki keadilan iki tujuannya prosesnya sama dan paham ini iki ya. Nek ndak keadilannya napa sampean paham? Nyawang men Nurullah Nur Muhammad ki piye dadi kode harus sama anak jati waktu jati. Lah sama jani kan gak ada prosesnya. Gitu. Prosesnya detailnya gitu. Cek iki akhirnya bak ketemu iki. Lah makanya wis iki kumpul dadi siji iki malih jenenge malih Nur ayat Muhammad. Berarti ning kene wis ana uripe mboten?